Diucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pisane saking pundi Mas? Waduh saka Laladan Karangrayung. Karangrayung. Saka Pengkol Sendangarjo Karangrayung. Loh, Pengkol ki Karangrayung ono? Ono. Oh, ono. Ora ming penawangan tok. Nggih, pitepangan rumiyin nggih, Mas. Nggih. Nggih, dari pitepangan Ngladi Wanu orang bilang tak kenal maka tak sayang nggih, Bu. Nggih. Pitepangke nami kula Nurlita Mandalika Supriyanto. Depane wi sing depan mau wedok genah to. Heeh. Nurlita Mandalika, Mandalika Supriyanto. Rek mburi rek lanang jenenge. Asma Kinarya Jopo. Tegese Alhamdulillah laris buka dasar dalan duit laris. Eh rambak upai sik to Mas nyabar. Ora diopai lho wong mau wis kongkon kancane kon ngambung tak ambung berarti ki upai 100.000. Oh. Alah lah ternyata. Wis nyolong dhisik jebule. Iya siap lah. Aku nek karo bos-bos ki manut kok. Lho wah aku iki 50.000 mapan kok Mas. Heeh. Kok kloso dhewe kok. Lah nggih. Piye mau? Nurlita. Tegese. Cahayane wanita sing paling ayu dhewe. Waduh. Iki lho, buke sebelah kene ngasih ndomblong aku ayu apa ora, Bu? Dah. Kok ya aja ngono to, Bu? Aku ayu apa ora? Bagus. Lho, jambut matane katarak gitu, Mas. Kok? Lah wong sanggulan dandan ayu kene ana susune kok bagus iki lho. Eh ya iso dong. Wong kene lanang ajaib kok. Salah jenenge pun Mandalika. Mandalika kuwi apa? Mandi di kali kadang terlihat wanita, kadang juga terlihat pria, Mas. Kok iso ya? Ibarate aku ki widodari sing adus ning peceren ngono kae lho, Mas. Lho lho lho, widodari umpame ki adus ning sendang to, Nur? Nek ning sendang ki aku wedi yo, Mas. Gene yo. Banyune kan jeru. Lah jur, nak jeruk. Lah nek jeruk kuwi aku nek selulup ki susuku kemambang ya. Lho. Kok iso? Kok iso kemambang? Lah wong tempelan dadi nek kena banyu aduh mumbul kabeh. Oh. Dadi aku sing cethek wae ya peceren iki makan cethek mung sak tungkul. Wong ya susu gabus. Lah ya sing terakhir. Supriyanto. Supriyanto susune sing kiri karo sing kanan iki rodok beda, Mas. Kok iso? Iso, aku mau kesusu mrene ganjelanku keri siji ya. Kayak gini, malah ya wis pokoknya tenan iki acara isuk dadi awan, giliran awan keri kabeh bareng-bareng. Lah iso, kuwi mau to. Kandhani, ayo rodok mundur le cah bagus. Nah. Ki sing kene sik cilik, ya rene nduk siji rene. Kula dhewe. Eh. Kenalan namanya siapa? Sopo? Pardi. Oga, jenenge sopo jengat ngono. Rene lho, sing banter jenengmu sapa? Dila. Oh, Dila. Oh, Dila. Aja diteruske lho, Mas. Medeni. Ya ora, nek kuwi ya cukup Dila wae. Heeh, Dila Rani oke aja cah iki. Heeh, njur sing iki. Sing rada gedhe iki. Engko sik. Iki tak kon joget sik, mati prana, Nduk. Sotengane ning ngarep. Ya, Mas, jaipong garingan. Yo, Dila. Garingan rok. Ayo. Ya, Nduk. Her. Alah. Canggung. Kalem, Mas. Mundur. Mundur. Dila. Oke, Rene. Iya. Ya, kowe. Wah. Kemuanya cah iki. Ketoke pe goyang tenanan iki. Heeh, iki ketoke pe goyang cah iki. Eh, Rene. Jenengmu sapa? Nami kula Vivi. Vivi, sekolah kelas pira? 6 SD. Beh, 6 SD biasa. Wis iso wi. Lho wis ajaran kok. Wis sakmono kok. Ayo dajal goyang, Pi. Ya, Mas. Ser. Waduh. Sampai bawah. Ayo, Nduk. Waduh, Nduk. Dundunan gunung botak iki ya iki. Goro aku nganti garing nganti pola cah kuwi. Lah,
Lah kok iso? Dajal, kowe mau kan mademu rono, dajal sebelah kene madhep rene. Nah, bapak-bapak ge ndelok. Mademu rono lho, Nduk. Nah, madhep kulon. Ayo monggo, Mas. Ya, ayo. Alah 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 alah. Alah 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 alah. Jabang grek. Jabang bayi. Jatuh tenan to, mapan cah iki. Monggo, Pak, 15.000-an beto mantuk. Balik. Sik, tak nyemut udut sik lah. Wis. Ngeti bocah ngono iki jan. Ya, rene, Nduk. Eh, kuwedi, Mas. Wok. Ya Allah Gusti. Wok. Kuwedi iki. Gua kerewoh 5 kilan. Maju. Namanya siapa? Baby. Anakmu piro? Rudiana. Oh, Rudiana. Cek prawan no, domba sok. Cek prawan. Prawan domba sok. Bacok bojomu engko lho. Lho ora, sumpah. Bojone ning ngono kok. Ayo Mbak Feby, digoyangke ya Mbak. Ya Mas. Alah alah alah. Alah alah alah. Ayo Dok, putar. Mayan. Kuwi enak to, Bang Adari. Iki madu mase iki to. Dudunan kok lokalisasi kabeh, tenan. Ana sing kok gunung, ana sing kok bukit. Ya, rene, paling pojok. Wah, iki ya. Iki takon. Samsaya iki. Tuwekan dhewe. Iki mbok-mbokane nek iki ta. Mbok-mbokane ya iki. Walah. Ora wani anakmu polisi kok. Semene anake polisi lho, Mas. Iya. Wah, bodine pol. Namanya siapa, Nduk? Nama saya Nia. Nia, sekolah kelas berapa? SMP kelas 2. Wah, ngandel Bu. Anake loro kok SMP. Ta nek kulino dobol iki yo iki. Ning awake cilik tak akoni kok koyo kae. Wah, bagor brand gedhi. Urung di anak iki anake loro lho cek sakmene. Bos sing ngomong piye? Dumas jejer-jejer arep disangoni iku bosku. Ya engko sik, sing penting kowe yo gecek. Lah engko lagi bose ditanjakke ngene. Yo. Joget apa iki kok joget kaya sepangan. Itu tabrak. Ayo mundur. Nah, iki garis siji. Anakmu bojak apa ora? Wange sing gorek rambut jak. Beh, Domas gawa anak jamput lagi iki aku. Ana Domas gawa anak rene ndok cahayu maju ke depan. Nah. Namanya siapa? Adita. Siapa? Adita. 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 Yang ini siapa? Nama saya Tina Anjen. Wah, Tina Anjen ya, Kemayu Mas. Hati-hati cok Kemayu, bojomu ning ngarepan kalau, lho, delok iki lho kok duburan. Salah sithik dibacok kowe engko. Ayo, joget karo anakmu. Yo, monggo Mas. Elah lah pintere. Ye ye. Apik nek iki. He he. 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 Eh, bomu ngetek, bomu ngetek. Eh, Dur. Anake mloro ya. Ayo, Mas. Mas. Nek iki aku gelem. Nek iki aku gelem adep rene Mas. Gelem piye to Nur? Adine Sandra. Adine Sandra? Iya. Oh, cahetan kali iki. Canduk iki neh iki. Iya, Dok. Sik ning ngono mbok kerja iki. Betul. Namanya siapa? Namane kula napa namane bapak kula? Lah takon pamu apa mek kawin mbek pamu aku. Kupinge iki lho. Lah ditakoni kok namine kula napa bapak kula. Lah pamu ning ndi melok? Mboten lho rek mbok kongkon takon jenenge pakmu. Jenengmu sapa? Bambang. Bambang. Eh bojone Ria no. Bambang sekolah kelas berapa? 3 SD. 3 SD kok cilik men tenan apa ora? Wis sunat apa durung? Sunati dong. Eh jalan di sunati Mas. Ana mung wis matal kok kelas 3 SD. Lah oh ala yo le. Kene joget le sebelah kene. Tak gathokke karo sing iki. Rene, Rene. Wah, dundunan iki. Rene, Rene. Lah, ngeyek to kowe. Loh, Kemayu. Mayu. Mayu. Kok diduk gathokke wong gandeng kok Kemayu. Loh. Rene. Lah kene. Nah. Kowe kudu iso ngayahi iki. Ayo. Yo, ayo. Ayo, Mas.
karo wedok wis seimbang mundur. Nah, mau biar gawe karo iki yo, rene. Wah, cilik koyo petelot cah iki. Jangan manggil aku anak kecil, Paman. Jenengmu sapa, Le? Ngapunten nggih, Mak. Jenengku ki anek loro asline lho. Lah kok iso? Enek awan ya enek bengi. Banci kowe iki. Lah kok iso? Oh, nek awan ki jenenge Aji. Nek bengi ngethoprak ngono jenenge Sentun lah. Oh, Sentun ki tombokan kae ya, Mas. Iya, Sentun. Bapak tabange. Nek Sentun ki padha karo Nia barang rumah mau to? Oh, Nia ki Sentun. Iya. Sentun ki tetek lho, Mas. Tetek piye to? Sentun ki papat abang kae. Nek papat abang ki tegese wong tetek ngono kae. Ora. Lah apa? Ngene lho. Lah iya, tetek golek pelanggan kae. Oh iya. Oh, dicetakno ki. Apa ne? Ngapunten lho. Asmane jenengan ki enek artine to? Enten. Lah asmane kula nggih enten artine. Artine Aji ki apa? Mboten sing niku. Lah sing di? Sing Sentun. Sentun artine apa? Sen niku cuthik, ton niku telek. Dadine Sentun niku nggih cuthik telek ngono. Oh, lah ya ambumu ra kalele. Potonganmu yo telek. Potongane. Beh, Sentun. Walah, kunci ra siji. Lah kowe wanita perang no? Hah? Kale sinten? Karo wong lanang apa wong wedok jalukmu? Umume wong lanang perang nggih kale wong wedok no. Ya ora umum. Wong lanang ki ya karo lanang nek perang. Ya ora karo wong wedok. Perang karo wong wedok kok. Ya kuwi nek wis bojoan kaya Aulia ngono kae Mbak Yumu, kae engko nek bengi ya wis perang nek kae. Nek kowe ya karo sing iki lah wis. Ya iki no. Sing menang tak entukke iki cah cilik. Ya Le. Tanjak to Le. Yo klangsarane Mas Nur. Jari E wingkis, jari E wingkis. Kerece jebuk. Yo. Kerecemu jebuk. Wedoke sing gawe kalangan. Kira-kira nak metu, kira-kira metu lebokno ne. Yo. Ini siap ji loro telu telu hush piye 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 aduh joget lho lanangan kok joget rok iki la iya oh lanangan waduh kok wedi dureh. Baleni sih, Dajjal. Aduh juga sih, Dajjal. Kok dicontoni? Loro, telu. Loh, loh. Bocah iki. Ayo, Le. Perang, Le. Hei, mangku pura. Yo. Tak, tak, dong, tak. Reokan. Maksudnya piye? Maksudnya piye? Wong lanang perang kok ngono iki lho. Maksudnya piye maksudnya? Perang iki ya salto, pikir. Lah wong wedok kok diogok-ogok kok burunan iki. Lah ya papas blas. Waduh. Aja ngono kuwi kok kaya wedhus iki lho. Yo Le, maju. Yo glangsarke, Cok. Thank you.
Ayo perang. Rotok mundur, cewek-cewek rotok mundur, cewek-cewek mundur, mundur. Nak kepitaratan geteh, ayo anak-anak mundur, anak-anak mundur. Awas, kepitaratan geteh, awas. Kene cek kurang mundur. Ayo, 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 hur. Mundur, mundur. Ayo, derno lek. Siapa sih coba tadi? Wah, pelanggaran ini. Ayo, genten boe, Akim. Aku yo. Yo le. Yo le. Ayo. Dase potrol, dase potrol. Das semua potrol. Innalillahi wa inna ilaihi. Astagfirullahaladzim. Telek letonge ceblok. Kuwi ora telek letong ya, Dul. Lah napa Pak niki? Kuwi jenenge gelung. Oh, gelung. Tak kira kok telek letong garing. Le, iki mustaka le. Iki ya malati. Lagi-lagi kok boe, Cik. Rasa dia, Cik, Pak. Ngene-ngene kok sing ngentokno puluhan juta lho mare yo. Pertinan. Ngerti. Aku iso ku yo ngono dajal kowe nantang aku mau. Ayo. Ah, satu kowe. Ya. Iki sing keluarga saka Karanganyar, saka Sendangarjo, monggo kapur nderek foto. Bapak Ibu among tamu ki nderek foto monggo. Samboyo Mas. Jenggeng. Lah, ayo kabeh to. Mau posisine cek ngono kok. Menang-menangan. Hop. Hop. Nah, Bu,
iki prajurite wis kabeh. Mundur, ya wedok-wedok baris, mbok-mbokane tak tokke. Aul, Rene nduk, Cahayu. Ayo mudun. Nah, ya Rene, Rene. Iki mbok-mbokane ditokno sekalian bose nggih ken mriki ya. Bos saweran iki metu bareng sa Aulia. Aulia dek iki permintaan sing loncat. Ah, iki lain daripada yang lain. Yo. Sepatu dapat sepatu. Rene sik. Omeri, monggo Omeri. Ayo. Ayo ada apa pilih karo aku mau karo Banci. Oh, sajake pilih karo Banci sing iki. Banci lancar. Los pakai, yuk ngadek, maju.
Mandalika. Thank you.
Thank you.